Yo ndak gegem dadekake jimat. Syukur sapa ingkang nderekake sowan wonten negara Ngastina? Aku mengijin wae. Cah kendel kowe pancen. Lungane ndi ra tau nggawa kanca dhewe saiki ya. Yo pancen ngono. Ngokek biaya. Durna bapakku yo. Prayogakno nggonmu lungguh ya Werkudara. Wis ora kurang kepenak. Piye banyu suci Perwitasari? Isih ta, Ngger? Isih. Syukur. Aja mbok wenehke sapa-sapa ya Werkudara. Merga kuwi ngelmu kasampurnan, ngelmu jatining urip manjing suruping surya. Yo pancen mengkono. Aja saben wong tok wenehi banyumu. Banyu Perwitasari saben wong tok tetesi tes. Engko nentek kowe repot dhewe Werkudara. Yo Kaya aku iki lho wis kentekan kaya ngene iki. kendekan apa? Banyu sisu. Banyu suci. Banyu suci Perwitasari. Dimas kadhaipun Kakang Padharjo sapratamu. Karna kakangku slamet. Bektiku katuru. Tak tampa Dimas pangestunipun Kakang Tampanono. Tak gegem dadekake jimat. Werkudara. Sawise satata nggonmu lenggah. Dimas ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsane pun Kakang Duryudana kakangku. Sing gedhe pangapuramu. Nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana. Lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku. Nanging pancen niatku mung merga kepengin sowan karo guruku Bapa Durna ana ing Sukalima. Nanging gandeng aku njunjung ana ing Sukalima tinembune suwung. Tumuli akeh cantrik kang padha ngendikake yen to Durna bapakku dina samengko mapan ana negara Ngastina. Kadreng rasaku ketemu karo wong tuaku Durna. Tumuli aku sumusul ana ing negara Ngastina. Wigatine apa Yayi? Mung kepengin ana bab ing tak takokake marang Durna bapakku. Mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu lan jaluk palilahmu aku pengin sak pejagung karo Durna bapakku. Yen wis rampung ana ingkang tak takokake tumuli dina samengko wektu lan Purbawasih tak kundurake marang Duryudana kakangku. Durna Wonten dawuh, Ngger. kadang kula Dimas Werkudara sowan dhateng Garingstiana betah kaliyan Bapa Durna. Lho. Kowe butuh karo aku ta Werkudara? Wah iya. Ya. Nuwun sewu, Ngger, menawa dipun parengaken kula ora dimajengaken kula sowan ngungkuraken dhateng Paduka Anak Prabu. Kula semanggaken Bapa Merban. Turnaina panalinganira lumacaning ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda ing kena selalu kimbal manyar-manyar duk ning Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Werkudara. Durna bapak kuwi. Ana apa, Ngger? Ana apa? Lah kok kadinganem temen? Dene kowe sowan kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna. Monggo itu pitunganku wis ana tetaunan nggon ora sowan ana ning Sukalima. Ora kaya den nalika kowe butuh aku ngelmu ning Begawan Durna. Ngelmu apa-apa to jaluk. Ngelmu guna kasantikan, ngelmu pengasihan asmara, ndana asmara tantra kabeh mbok cukup entek. Tumuli sawise kowe entekke ngelmu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan ingkang pungkasan kowe njaluk banyu suci Perwitasari tak paringi. Bubar kuwi ora nate sowan ning Sukalima, tumuli dina iki kowe sowan butuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa Werkudara? Butuh sulapan. Heeh. Kertas iso dadi dhuwit. Wah, aja kuwatir, aku bisa. Apa kowe butuh? Aji supaya iso ketrima uripmu. Dudu sing tak butuhake. Tumrap Werkudara ketrima karo ora perkara menungsane sing menehi nanging merga nggonku marembah marang panguwasaning Gusti. Bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon apa?
Apa takon babakan ilmu? Apa takon sastra? Cetha tanpa tulis. Mengko aku yang bakal maca sastra cetha tanpa tulis. Kuwi ana Werkudara. Kuwi yo ngelmu sing dhuwur, ngelmu sing pancen ora ana tandinge. Dudu kuwi. Lah kowe arep takon apa? Puntadewa kakangku dina iki sedih. Lho. Sedih kenang apa? Merga wis watara ana 3 sasi iki. Bojone Puntadewa kakangku Mbak Yu Drupadi ilang. Kok seta? Prameswari negara Ngamarta Dewara Drupadi ilang. Ya pancen bener mengkono. Oh, lho. Lah apa ora ngrawuhake para Brahmana winasih Sewa Sugata Myangkara Nimpuna supaya goleki menyang endi dununge Dewara Drupadi? Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhakake. Tumuli aku kelingan yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate. Pendhita sing kondhang monyor-monyor. Ya kuwi Bapa Brahmaduna mula sowanku aku pengen takon karo kowe. Takon bab apa? Wara Drupadi Mbak Yu kuwi menyang endi? Yen kowe iso ngandhakake tak anggap kowe guruku tenan. Yen ora iso ngandhakake, wah aku isin duwe guru kaya kowe. Lone kenthos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi asrah dadi wana. Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara. Iki ora bab sing bain-bain. Ning iki ngembet marang kalarjaning anak Prabu Puntadewa merga ngene. Seka paningalipun bapakmu ing Sukalima, paningal batinku wis gawang-gawang ana padoning netra ning nganti Wara Drupadi ora ketemu. Ora nganti gantaran wektu setahun kakangmu Puntadewa bakal tilar donya, Nger. Wah. Aja medhek-dheki atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal seda. Merga kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Wara Drupadi. Mula wektu diayu kudu digoleki. Ora kowe kandha Pak Yu kuwi endi rak golekane? Werkudara? Iya. Aku njaluk wektu ora kita nulung-tulung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Nger. Wah, arep nglakoni semedi. Iya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, neng kene wae. Durna kuwi sak ciptane dadi sak sediane ana sing tak karepake iso kasembadan. Mergo aku pendhita ora mbiyen-mbiyen. Iya. Dudu pendhita ming cepete. Iya. Mula aku semedi nang ndi wae mesti kelakon pencang aku. Wah, kaki semedi ya. Tunggunan sawetara Werkudara. Ora usah ditunggu ning ruang tunggu nang kene wae Werkudara. Iya. Tunggunan telung kedheping netra ora nganti aku iso ngandhakake Mbak Yumu Wara Drupadi menyang endi. Kang samar pamuring sukma sinukmaya. Apa cara? Sinukmaya winayu ing ngasepi. Ati tetet. Oh. Semedi kok rapale kaya ming awur-awuran. Ana rapal kok atidut bareng. Kakang Durna pun rampung napa dereng? Lone Werkudara anakku, Nger, anakku Werkudara. Cah bagus, Nger. Bener kowe. Pancen kowe iki wong waskita, pancen kowe iki wong pinter, pancen kowe iki wong lantip nang graitane. Ya. Kowe duwe penemu yen kowe takon karo bapakmu Begawan Durna iki mau aku wis semedi. Durung nganti sukmaku tekan ana ing Alamantara. Ana ing dalan wis dicegat karo para dewa. Dewane telu widodarine loro. Widodarine sing siji wis kewer-kewer ora karuan. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodarine. Sampeyan mawon dewate. Nggih. Mboten sampe melu-melu. Nggih. Dewa mau menehi sasmita karo aku Werkudara. Iya. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Iya. Mbak Yumu Wara Drupadi isih urip ora tekaning pati. Wah. Ning jebul nalika sumana dewa kuwi menehi gambaran. Ing gumana musik ana ing paningalku do nalika semana ana gegambaraning kawula cilik ingkang blasah tekaning pati mangka kebak utawa
adus getih. Wah, gambarane kawula cilik ingkang padha blasah adus getih. Tegese piye? Tegese pancen ketemune Mbak Yumu Waradropati iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik. Wonten ing kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Kondo. Pirang wong sing kudu tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo barep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Aulung aku sagu gawe banten kawula. Dadi sarana baline Mbak Yuku Waradropati. Kowe sago? Ya sagu. Lahir batin? Lahir batin. Ora ngapusi? Ora. Wis tau ngerti Werkudara lincah apa sing tak ucapake, tak kira sajroning uripku aku ora tau nggesewu ucapku dhewe. Bagus, bagus. Padene ingkang gumana mosih ana ing paningalku nalika semana tasawan. Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Cangkeme jembar, matane kaya ndok ceplokan. Sapa ngandakno? Kowe aja kaget ya Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang aku. Ya kuwi sing kudu dadi banten waton negara Ngamarta ditumbali nyawane abdimu Bagong. Kowe ketemu karo Waradropati Werkudara. Piye Werkudara lah kok dadi njur mak prepet. Kowe katon ciput pucet. Piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Kena apa udu Bagong? Bagong iku ana kawanku, aku tau-taute digula wentah karo Bagong wiwit cabang nganti celaprang. Wiwit kuncung nganti gelung. Wah, aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa, wong kabeh mau ming pilihan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni mbayumu bali, nek kowe ora iso nglakoni ya wis ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Tegese mbayumu Waradropati ora bakal bali, lan kowe negakake patine kakangmu dhewe nalika Ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mendolo nyawangku handane gunarpane kakangku barep Puntadewa. Nek kowe ora mentolo, kowe mangkat to Bagong pateni. Nek Bagong to pateni dadi tumbal negara Ngamarta, ora esuk ora sore. Esuk Bagong to pateni, sore Prabu Dewi Waradropati bakal kundur. Sore Bagong to pateni, esuk Waradropati bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Bagawan Durna, kowe aja ngaku wong tuwa karo Bagawan Durna. Wah, Dipetung, aja nganti kleran-kleru. Aku ora kok aja-aja barang sing elek, ning dipetung nganggo nalar sing ganem. Abot endi? Apa kowe abot Bagong, apa kowe abot anak Prabu Puntadewa? Wis ngono bae. Nek kowe ora kuat mateni Bagong ya wis ora apa-apa. Mbak Yumu ora bali, anak Prabu Puntadewa bakal mati sakjroning setahun iki. Nek kowe tegel mateni Bagong, Mbak Yumu bakal bali Pandhawa jangkep 5, cacahe ora ana ingkang jejer, ora ana ingkang gotang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darma Kusuma tetep sumandhing karo Dewi Waradropati. Wis kuwi wae hitungane. Duryudana piye, Yayi? Yen tumrapun kakang abot sedulur tinimbane batur. Batur isih akeh. Yen perlu mengko Semar supaya golek anak meneh. Tumrap aku ora bakal kangelan. Lan nuwun sewu lho Raden, namung Bagong kemawon kok dipun eman. Wong Bagong menika tiyang tunggal kewarisan, wong sak kepenake dhewe kok dieman menawi cara kula mboten mathuk. Lah inggih ngeman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, karna kakangku piye? Werkudara, Nggih, Sing nalar lho. tegese piye? Ya pun ngakang mung bakal matur sing nalar. Sira kuwi wis dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Ala becik bener luput. Kabeh iki bakal mbok lakoni kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung tuna lan badine. Aja kesuruh nemtokake swiji-wiji ing tunane mengko bakal gawe getu ning atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe iki rasa takon sapa-sapa. Sing arep temandang ki kowe kok dadak takon kono-kono.
Tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adeg-adeg. Nek kowe takon karo wong kono-kono ki oke sing padha ngendoni Werkudara. Ngajati lho Bagong wis tau karo kowe ngono nggih. Werkudara, kowe kudu eling, kudu digelar digulung padake Werkudara gendurenan gelar kloso. Mengkari menyang apa ora ngono wae. Nek menyang ya mangkat to. Bagong dipateni nek ora, kowe tegel karo sedulur. Wah, Bagong njaluk ngapura. Kati karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha Wastratmaja long-long lalu mangulati bekti kula kunjuk Ndara ya Kakang Semar ndak tumpuk. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar ndak tumpuk. Ndara bekti kula Ndara Janaka ya Nala Garing ndak tumpuk. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Garing ndak tumpuk. Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula ya Petruk ya Petruk ndak tumpuk. Ndara bekti kula ya Bagong ndak tumpuk ya Bagong ndak tumpuk. Enten apa Gus? Sumengka tindakipun sajaipun wonten wigatos Kakang Semar. Kula marga saiki aku pengin takon karo Kakang Badranaya. Lah kok ujug-ujug sampeyan nyuwun pringsa dhateng abdipun Semar. Apan kudu kaya mengkono lakone. Nggih, mang takon apa? Nek iso ajeng kula langsuli. Kakang Semar, dalem apa Kakang Semar tresna karo Pandhawa? Lah kok ngoten pitakonan sampeyan? Nek boten tresna kalih Pandhawa, boten kaya ngoten lakone Semar. Sikil kula nggih, sirah-sirah kula nggih sikil. Niku pengajaping ati kula mung kepengin gawe mulyaning kepundhen kula Pandhawa. Enten apa to Gus kok sampeyan pitakonane kok kaya ngoten? Ngerti yo. Yen to pancen Kakang Semar tresna kawan para Pandhawa. Mestine Kakang Semar ora kepengin yen to Pandhawa iki mengko godhang. Tegese Kakang Mbok Ayu Waradrupadi lunga saka negara Ngamartamba menyang endi lenggah. Dadekake sungkawaning Kakang Prabu Puntadewa. Tumuli Janaka lan Werkudara kinen ngupaya. Jebul tinemune dina samengko ana syarat sranane yen to Kakang Mbok Waradrupadi kudu kondur marang negara Ngamarta. Syarate napa? Yen aku matur kelawan Kakang Semar Kakang Semar ora duka. Nek pancen syarat srana niku ngembet karo Semar, awit napa syarate mangkula atri paring pangandikan. Kula mboten badhe wegah tumandang karya waton dados sarana kunduripun ingkang Mbakyu Dewi Waradrupadi. Kakang Semar, syarate tanule kejobamu kowe kudu masrahake marang anakmu Bagong. Dipasrahke pripun? Dipasrahke marang Janaka. Nek pun kula pasrahke, Bagong bakal tak anggo tumbal. Bagong ajeng nggih gombal. Oh. Tuwa budhek. Dibur kupinge ya, Truk. Kuping kok dibur ora. Amen cethae wae edan ora. Bagong arep nggo tumbal, Pak. Nggo tumbal tegese dipateni ngono lipun. Ya pancen mengkono Kakang Semar.
keriyen niku sing dawuh kaya ngoten sinten sing dawuh ya kuwi bapa Mremban Durna ya sing dawuh Durna bapakku Den nuwun sewu bareng sampeyan ngendika kaya ngoten ati kula kok kaget kula kok miris sampeyan kok bola-bali percaya karo Begawan Durna to cobi kula tak nyuwun priksa sing dipercaya niku napane anak kula Bagong ora ana gandeng senenge karo Ndara Ayu Wara Drupadi lah kok malah saniki ajeng didadekke tumbal niki terus lara-larae pripun sampeyan kok percaya banget karo Begawan Durna kok nganti anak kula sing melu ngomong sampeyan wit cilik nganti gerang kaya ngoten sampeyan ajeng mentala dadekke korban kula mboten entuk kula ora mathuk yen Kakang Semar ora entuk tegese Kakang Semar ora tresna kaliyan para Pandhawa kula tresna ning aja kok kulawarga kula dienggo korban kuwase tak jaluk entuk ora entuk tak jaluk dipol wenehno bangane anakmu tak rudha paripeksa ampun kaya ngoten lho Den niki anak kula lho niki batur sampean tinimbangane aku kelangan Kanjeng Prabu Puntadewa luwung kelangan Bagong Kakang Semar sesuk iso golek putra meneh diangkat monggo dadi ganeping Panakawan nolo gareng piye Pedro impene Bagong kok numusi to Gong piye Gong nang apa iki ana rembug dirembug ana perkara diperkara kowe ra krungu apa piye wer duwer Ndara Janaka rene Gong wis ngerti arep napa Ndara Janaka golek tumbal nggon aku akeh suwekan sarung urak gombal wer tumbal supaya Ndara Drupadi iso timbul ning negara Ngamarta mongko sing diangkat tumbale kowe Gong lho aku nek kowe arep duwe atur matur Ndara Janaka dhewe sik iki kok perkarane kok iki piye gawar ngawur sampeyan kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni sampeyan niku duwe ati napa mboten sampeyan niku satriya lho Gus kula derekke seprika-sepriki sampeyan nek tapa teng alas 3 sasi 4 sasi kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan arep tega kalih kula terus nuwun sewu batin sampeyan niku rasa kamanungsan sampeyan teng pundi rasa kukian gunung tanpa gunung wose kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora gelem aja kelakon dosa tak rudha paripeksa Bagong kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora gelem dadekke idak nang kene mati nang kene mlayu Bagong piye Pak aku dhewe ora ngerti Bagong mlayu dioyak Ndara Janaka Ndara Werkudara monggo satriya-satriya kae nek urung kelakon penjangkane ora bakal mandeg Truk ngabarana bojone Bagong RT RW dukuh dikabari nek Bagong mati wis urip kok to patekke kae ora urung kecekel ya Tong dhewe kelangan adi Pak sampean ampun mendel mawon kuarsuwane negara Ngamarta lakon iki arep tanjihke karo Sinuwun Puntadewa
kabeh sandang aku. Mengkari kathok training kaya ngene. Waduh, jan impen kaya ana nyatane to ya. Aku kok dadak ngimpi dadi mantan barang ki kepiye to ya? Oh, alah men. Oh, alah reng kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah kambek mami. Oh, alah Tro. Sayonara ya Tro. Sampai berjumpa pula. Wis mlekoso uripku. Yen ora mlayu ndelik. Monggo Ndara Werkudara jangkae semono ambane rata. Apa jenenge iki? Nek ora banter kereku mlayu ngrekoso uripku tenan. Jroning mlayu kok pikiranku kok dadi bingung ta iki. Aku arep nendi, arep ngenger karo sapa? Wis ora ndek sanak, ora ndek sedulur, ora duwe kanca. Wah, wis repot tenan uripku iki. Monggo Ndara Janaka isih ngoyak terus kaya ngono kae ya mung tak gawe bingung aku mlebu grumbul jebol kono. Isih do tingak-tingu goleki telapakan kakiku. Ngene goleki karo aku wis. Oh alah dewa. Kok dadi kados mekaten lampahan ingkang kedah kula sandang dewa. Panjenengan mentala dhateng jasad kula. Oh kelingan anakku sing cilik. Oh alah ora bakal ketemu karo aku meneh kowe le. Nah ya wis mending mengko ya nakale ra jamak-jamak. Nangane njukui dite bapak. Wis anak kok kaya arep dadi maling. Nek ora tak tinggal wis malah repot uripku wis tak golek dalane pati wae aku. Tekan segara kono tulisane Indrayanti ke timur Kukup ke timur meneh Pantai Siyung. Wah wis kelingan ra kebayar malah rekoso dadi kelingan jaman sing ora-ora wis wis iki nek ora nyemplung mumpung iki nang dhuwur tebing aku nyemplung blung siraku ketampan karang terus modar wis mati ning ora dipateni bendaraku wis semen ning nek ngisor ki ora ana karange nyemplung set ombake suda nyut entuk watu ning daratan tuwok mongko ora mati ming gagar otak ketrap-ketrip parani Ndara Janaka terus dilinggis ndasku nlung wah lara tenan yakin mbok sumpah nek aku nyemplung laut mongko ora ketaman karang laut ki iwake gedhe-gedhe. Iwak cocot iwak cucut. Ku anggere ketemu Kartomarma wis cilaka malah dibiti amblek dadaku. Ana lho iwak Kartomarma iki padake. Enak e kuwi. Sing sapa iki? Ya nek ketemu iwak hiu langsung dimplok. Nek men ketemu iwak cilik-cilik lho.
Iwak ciri-ciri seneng mangan daging ayo wis. Men dikrikiti mbok sithik kan. Lah wis. Monggo gak nyemplung laut kolorku gendho. Kathoke mlotrok dhewe wis. Bawah laut nyom dikira cacing. Cacing hibrida. Cokot gemes. Ya nek pedhot. Naming ting sliwir. Apa ora lara banget. Oh, wis cilaka tenan. Kayak cacing kok nggawa umpan loro. Cokot meneh karo iwak. Ya nek mung dicokot, nek mung digriseni. Monggo iwak senengane mangan lumut. Nek mung di ngono. Wah, rasane tekan. Asli tenan oh dikukure penak pomna di jan wis temonjo tenan sina ora nyemplung segara selak kecekel ndara Janaka aku mah gambleh wae wis ya yam Sarsiem aku tresno karo kowe sayang titip anak-anak ya. Aku wis ora ana nggon dienggo urip. Aku arep nyemplung segara. Wis ngono ya. Aku njaluk pamit. Ngandel ora. Ngisor pas nggo liwat kapal. Lah ketampan kapal malah. Balik kene ro nelayane. Janji loko tenan. Ngendani lengan wah. Ya apa le banjir. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung ah. Wis, Mir. Truk. Rang. Aku nganti lali karo kakang-kakangku dhewe. Apa arep mati ki apa ya? Karo sapa-sapa kok lali jam. Ya wis, tak nyemplung telenging samudra laya. Iwak sing gedhe mara. Aku untalen wak, gendang modar ora urip ngene iki terus. Entuk-entukane nek wong seneng adus ning kali iki ngene iki. Ternyata aku ya iso renang. Oh, iso enggak dadi sirahku ora klelep. Ya menek pas ana ombak iki sok ngombe. Ora apa-apa. Ora masalah. Kari ngenteni iwake saka ngisor aku disedot ngono. Mesti terus kelek nang wetenge iwak. Saya jero wisan iki. Wis ben, ngeneng saya tengah rak iwake saya gedhe. Nek nyerot aku rak langsung kelek. Ngandel ora, wis mulai ana sing ngrikiti ta. Iki ora sembrono iki ah. Ayo. Keriye. Ora dimplok mung diombak sambut. Iki mesti wasapu-sapu iki. Sing cangkeme cemipok kae. Ayo mikir. Saya ayo. Wajar. Wah, ya dikrikiti sing cilik-cilik sik ora masalah wis. Putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta
wis anggen Maya Wisnu Pratenta ora pati nduga ngono lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Darawati monggo adat saben iki karo bapak ki tresna lho ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati Semar dikira bakal kepengin derajat pangkat Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti kembar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan walah sinuwun kebangetan kowe ngece karo bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku iki sugih ora ati andake bapakku tenan kowe nganti bapakku tak lapori Pak kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna nek nganti bapak ngamuk bapak ki anggere ngamuk ngentut wae monggo ambune pol-polan aku iki bar dituti nama 3 dina iya wis nek ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Darawati nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak kowe mesti arep ngece sabener karo bapak Pak Mir aku sing mulih Pak ora iso nggawa pusaka 3 ya kuwi tumbak karo welang payung tunggal naga pustaka Jamus Lima Sada ning ana kata-katane Sinuwun Darawati sing menyakitkan hati Pak nglarake ati Pak mula bapak kudu nesu perkara iki nek nganti bapak ora nesu tak anggap bapak ora wani karo Prabu Kresna Setyake tinunun gadanira irang temandang setyane iku garwanira ing Bagong mboten malih niki Ndara Setyaki iya enten apa Gus kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong pancen aku lagi ra seneng karo kowe kaya dipegat wae aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenake dhewe nggih kersane kula takoni ngaku nggih kowe wani karo Sinuwun Darawati mboten saestu minuwun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika dumeh panjenengan iki nalindra terus suwi-awiyah karo wong isor suwi-awiyah karo kawula suwi-awiyah karo abdi mengko ndak ora kajen buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lah nuwun sewu terus ora kajen mergo kula waneni tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati wani kula ora karo Sinuwun Darawati ning wani karo pambegane sing ora bener pambegane sing salah wong bapak niku duwe niat luhur bapak niku duwe niat apik kok dianggep niate bapak niku elek lah niku ora padha karo Sinuwun Darawati iki nuwun sewu ratu wicaksana ning nuwun sewu ora iso gunake kawicaksanane Bagong nun aja watut bisa ngucap kowe gawe mangkel Setyaki kowe gawe nesu Setyaki lho masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Darawati aku adine lanang aku Senopati Darawati sapa sing nyamah asmaning Sri Prabu Darawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki wale kowe ngedal ora kowe saka tangane Setyaki nah mula nek nesu niku ditata atine wong nesu niku omongane sok klera-kleru aku wis tau ngomong karo apa lah wonten barang iku kleru kok sak kepenake dhewe ora kowe aja guyon aku nesu tenan wis ngerti nek sampean nesu tenan kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora ora bisa ora iso nuwun sewu kula ora salah kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh ning nek kula salah aja kok karo piyayi karo bayi wingi sore nek pancen kula salah kula njaluk ngapura gelem
Ning nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut. Njaluk ngapura karo Sri Ndrawati. Ora. Tegese wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja kae bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongane arek kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kok njaluk ngapura aku moh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong iki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Ndrawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Arep ngajar Bagong. Yo dasar Pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Ndrawati, wajibe tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak melayu. Banter banget kok meso kerantapan kaya ngene. Meso dioyak harus Setyaki diajar sak pol-pol sirahku nganti banyak-banyak ya. Oh alah Mir, tak berani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lunga tanganku diambung karo anakku karo bojoku. Ana kene mung dicuthuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wae. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang aku arep ngejoni ngene pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung mrutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumah aku anggere bolong kok mesti klebon. Iya nek ora mlayu ngrekoso iki Setyaki nek wis ngamuk awur-awuran. Ya engko nek nganggo tangan tok nang nganti nyekel godho wesi kuning. Pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbok dadine kanan negara. Mripat gedene semono kok ora weruh. Peteng dungkulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene cekel Satpol PP. Lungguh sing penak. Ngarep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Setyaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to. Wae pancen apa-apa. Nek pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ring titip anakku plimo mangopeni bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangis sing ngopo? Nangis wae wong arep mati kok. Gong. Nah, Aku arep wong enom kaya ngene iki aku akeh petunge. petung piye maksude? Aku tekan kene iku ora dikongkon Siwa Ndrawati. Terus Kongkon bapak. padha wae.
Antasena Bagong kepruan watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas ngono wong aku wis gawe rame ning Amarta. Ora. Bapak karep wong kaya ngono kan bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora ming aku Kakang Garwaca Kakang Ngonturjo. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok hooh. Nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndrawati sing sajahe lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta ya uncagong. Lho. Nama ora sembrono lho. Wak tapi jangkemu kowe karo Ndrawati jadi Lali aku. Nang ngendi kok ora sembrono? tenan Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus Mula bapak warku Ndara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulosana wong Ndrawati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. yakin? Iya. Sumpah? Ayo ora kena guyu lho ya. Guyu ngapusi wae. Ayo. Aku ki ora guyu ngilangi slilin. Satria kok seliliten ngono. Ora guyu ta? Ora, Lahir batin. lahir batin. Makasih. Iya. Terus Saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. terus Maju meneh. iki jane namanya omongane ora kena digugu maling namanya. Lho, kok itu? Wong aku ki dituthuk pisan kowe moncrot sirahe kok maju meneh, atene modar. Nek mati tak uripke. Lho, iso wae. Iso. Engko apa? Iki banyu sungut. Kita peres metu banyune. Lho. Sepet dungkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambahke ning kowe. Nek kowe ora tak oleske mesti tekaning mati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teh sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning mati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iki Oh, mau nek lambemu. Maju. mah kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso. Carane aku tak mancing ning awakmu. Mah yo ngene. Iya. Sedeng kok. Sedeng wae. Kowe nek aku mancing awakmu kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wis kene gawe yo. Tunggu ndi? Oh, dene. Napa metu iki? Riki ciut ning ngombo. Moh. Mau piye to? Asik lho. Iki semangane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh nggih. Saniki? Yo. Wis yo. Kowe nek tak jini kowe arep ngopo-ngopo iso kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Bar ambus duwe iso kok. Mosok. Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis yo toto-toto yo. Aku tak manjing awakmu. Nek aku manjing awakmu dadi wong digdaya. Trawan wae ora. Lan jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis yo. Papang sinengkang walik sandang walikan godhek kok simbar coco Gong wis Wis mlebu. wis Lho kok ora kerasa ya?
Edian. Biasane iki krasa iki ora krasa. Aku wis ning awakmu. Empun Wis. Edan kok ora mbrenjul. Ora. Sedeng ya, Sedeng. elok tenan. Terus kula niki Kowe dadi wong ampuh. masa Tenan. Kowe pengen apa? pengen mangan. Monggo. Maksudnya kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen ngopo? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Aku wis tau ngantem kasus. Apa pengen ambles bumi? Iso. Iso. Carane pripun? Carane ngampet-ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Kula coba nggih. Ya. Ngopo kok ora sida? Engko nek ora ambles aspal e. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kowe yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso kok nyalahno aku. Nggih. Niat ingsun terus bumi. Nggih. Iso to? Saged e. Peteng banget. Lah iya. Jero bumi iku ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Dede tenan e. Iki tak panenane ning aja nganti wite ambruk dadi sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ning gagang tok. Wegah aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran Lebaran ndurul saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. ya wis ora. Nek ning njeron bumi Melaku biasa kena. oh lah ya wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Kok guyang-guyung. Oh mayit to, asem. Kira nek cengengesan bol meringi. Ngopo kok ora sida? Engko nek ora ambles aspal e. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kowe yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso kok nyalahno aku. Nggih. Niat ingsun terus bumi. Nggih. Iso to? Saged e. Peteng banget. Lah iya. Jero bumi iku ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Dede tenan e. Iki tak panenane ning aja nganti wite ambruk dadi sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ning gagang tok. Wegah aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran Ndurul saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. ya wis ora. Nek ning njeron bumi Melaku biasa kena. oh lah ya wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Kok guyang-guyung. Oh mayit to, asem. Kira nek cengengesan bol meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Oh, iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, arep omong-omongan ro jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Golek dan lemah. Ning jero bumi jan. Amo Suramarata, Jayamarata. Imbang yen padha-padha. Setyaki aja glereng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami tukul rambutan. Cebloke ning lemah dadi apa?